Ingkang kepareng sedya arsa cengkar saking sasana palenggahan pun wong ayunan den prastika Atmaja putri saking pedripun bapa Soekarto almarhum miwah ibu Munti Hasanah ingkang sumengkem sumembah ing pepadaning kang garwa nenggih pun Abagus Nurma Adi Saputra karone ling dumateng risang pinanganten putri tan ana kang hangayomi miwah kang hangayem anu nuntun pring keblating penembah kejawi sang binagus Ari Jalu kawamuna alani saminangka jejering priya bisa paring pangayoman tumraping jejering wanita purwa anggenipun Serat Maja pinanganten putri sumengkem sembah ing pepadaning kang garwa ingkang kepareng sedya kalajengaken sumengkem sembah ing pepadaning kang ibu miwah Rama ora pepeh tindakira Serat Maja pinanganten sarimbit mari keluyah konjeming bantala wandane ingkang ing elus-elus pamidangan kanane katepuk-tepuk pundhake kasuntak sekabeng puji donga mring jiwanggori sang pinanganten sarimbit mugi anggen nggepyuring madyaning bebrayan agung kanthi linambaran berkah donga pangestu tiyang sepa kekalih mujudna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sembada kang sinedya jumbuh kang ginayuh dadi kang kaesti satemah nemu hayem tentrem bagya miwah mulya ora nyembah mring pepadaning titah amung minangka tandha bektining risang pinanganten karana eling dumadine ngarca padha saking pakartinipun ibu miwah Rama Rama ingkang ngangukir jiwa raga ibu ingkang yoga Bratanawa Candra Dasari mila tanama mengkal kalamuta Serat Maja pinanganten sarimbit angaras padha mring ngarsa ibu miwah Rama karana murkaning Gusti Allah gumantung ing murkaning wong tuwa loro lan ridaning Gusti Allah gumantung ing ridane wong tuwa loro purwa anggenipun Serat Maja pinanganten sarimbit sumengkem sumembah ing pepadaning kang ibu miwah Rama kadherekaken kadang besan sutresna kalajengaken minggahing upacara krobongan ingkang kapurwakan kacar kucur tampa kaya
Kacar kucur tampa kaya ya kacar kucur guna kaya. Monggo sampun Mas Manten kepareng ngadhep dumateng risang pinanganten putri mangke kalajengaken adicara kacar kucur tumuli sirat mojo pinanganten kakung anyuntak wos ingkang kawarna jenar ingkang tinampi dening temanten putri. Kacar kucur wong liya dadya sedulur. Kacar kucur ingkang isinipun beras kawak kacang kawak deli kawak wong liya dadya sanak. Minangka donga tumraping risang pinanganten sarimbit sak kawak-kawak ing beras sak kawak-kawak ing kacang. Muga-muga luwih kawak anggenipun risang pinangan sarimbit jroning memangun bebrayan agung. Ugi minangka pralampi lan sasmita tumraping risang pinanganten kakung bisa angrungkepi sedaya kabataning keluarga awit saking boga busana lan wisma pangan sandang lan papan semanatu risang pinanganten putri geminas triti lan uga ngati-ati murih ayu hayem tentrem bagya miwah mulya. Purna kacar kucur tampa kaya kalajengaken dahar kembul bojana Andrawina. Dahar kembul ingkang awarna jenar lirih gegepang minangka tumraping bebrayan ing Arcapada minggahing bebrayan enggal. Senadyan to siji rupa beda warna manunggaling sira cipta daya miwah karya manunggal dadi sajuga ngebyuring madyaning bebrayan agung abot padha sinangga enteng padha cinangking enak padha dirasakake ora kepenak ya padha-padha dirasakake jroning memangun bebrayan agung linambaran. Kanthi rasa tresna lahir turu sing batin muga-muga ambabar wijining kang tumuwuh ingkang miwah putri kang saleh tuwene kang salehah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Monggo kalajengaken dulang-dulangan nggih. Purna dahar kembul bojana Andrawina kalajengaken ngunjuk toya degan-deganing kambil gading bejaning sing pinuju nyanding ingkang jrungcup sareng-sareng kaliyan risang pinanganten sarimbit kanthi tigang rambahan. Rambane kang sepisan muga-muga nambana santosaning raga. Rambane kang kalih muga-muga nambana santosaning jiwa. Lan rambane kang ketiga muga-muga nambana daya kekuatan anggenipun sirat mojo pinanganten sarimbit jroning memangun bebrayan agung kanthi linambaran wening ati meneping penggalih. Sagung para tamu kakung putri makaten minggahing satataning upacara sungkem lah robongan jangkep sampun kepareng paripurna kepareng mangke gongso kagelak tumuli kasuwuk duwin.
Nuriji Sagung Protam Kagung Sumno Putri ingkang dahat satuhu kinurmatan kepareng sampun paripurna wonten ing rasa antika sami minggahing satataning upacara sungkem menah krobongan jangkep sampun kepareng paripurna ingkang kepareng kapratitisaken dening Tata Rias Alex WU ingkang sampun kepareng sedya amaratitaken adicara ing rikala menika ugi angaturaken wilujeng rawuh wilujeng prarak lenggah menika dhumateng sagunging Protam Kakung Sumno Putri kasukecak no inggih dipunkan kanthi marutu maretikanipun ngantos paripurna adicara.